Langsung biar Bapak Nadi sing duwe gawe wong kajate mantokno anake tak dongakno ae akeh rejekine didono balak lan bilahine amin. Lan kula nyuwun idi pangestu muga-muga Budi Wijaya akeh tanggapane. Ceritane aku yo kawinan wong rapiku cara dadakan tepak aku dolan dikongkon yo sir-siran moro-moro kongkon kawinan ditari rapi aku ndelik nang buri sebab aku durung duwe penggawean mesti sing tak rapi jarene anake mbok rondo ngatemi mbok rondo umure 55 senengane oya Joko anake tak rapi kok koyo gak nrimakno bareng anake lunga aku terus dikudu asik Budi Wijaya Entertainment asik oh aku ayo Bapak Nadi ana buntute
nang kedung santer banyune cewek ndawa agung bokonge gedhe gedhuwe pinarak ingkang sekeca mirengaken kidungan kula kalem-kalem bae to sandang pangan gedhong loro lan pati iku hitungane wong jange sembarang gawe ayo dilakoni supaya gampang golek raja aku nek delok ramene jaman embong-embong wis padhang bulan mula sing seneng arek nom-noman lanang lan wedok padha sir-siran apa maneh sing ditujuna sepi-sepian apa maneh ati potengan sing wedok ngomong mas kapan kita kawinan jawabe arek lanang sabar dik ngenteni duwe arisan arek wedok tambah nekat sebab lanang wedok wis sepakat ngenteni cowoke duwe arisan sing jumlahe 164 bareng oleh reke minggat kapok ayo mas sekali lagi ayo dioper sing enak tuh eling-eling mana omek bapak dadi langsung oke tarik asik kenalan areke ayu anake juragan arek gak seneng aku sing kebimbang sampe ngentekno duwite arisan areke ayu omahe bon agung gak kepethuk sedina atiku bingung jaluk nang pasar ditukokno kalung tak jawab kon seneng dik aku sida mbambung ngono iku salahku dhewe gara-gara belani cewek cono karo klambiku lak sampi entek bareng aku wis marat dadak dirabi arek ngono iku sing salah aku engko nek tak pikir awakku entekku kadung akeh
gak sida dadi bojomu kate bono diri kok eman gantengku namung semanten kidungan kula monggo pinarak ingkang soge nek ditinggal awewe Budi Wijaya ibu rahane baik jangan menunggu lama-lama kita panggil bintang dari ibu kota Jakarta. Siapakah dia? Cak Wanto Situr Belur. Oh, Dewi Jaya kau. Janji seribu janji janji apel di malam ini pacarku tak ada di rumah malam minggu jadi kelabu dalam hati ngomel sendiri akhirnya aku pulang pergi aku tak mau malam ini kecewa ambil gitar, ku panggil teman-temanku suka-suka nonton Budi Wijaya suka-suka nonton Budi Wijaya bernyanyi walau bukan dangdut asli yang penting goyangnya berjoget walau bukan dangdut asli yang penting kita bisa happy suka-suka nonton Budi Wijaya suka-suka nonton Budi Wijaya bernyanyi walau bukan dangdut asli yang penting goyangnya berjoget walau bukan dangdut asli yang penting kita bisa happy. Sing penting happy ya Mas Haris, apapun keadaannya Yang penting belur. asik doho aku. Kalau cinta sudah membara rindu jadi menggebu-gebu janji-janji seribu janji janji tiko wong liya pacarku tak ada di rumah malam minggu jadi kelabu dalam hati ngomel sendiri akhirnya aku pulang pergi aku tak mau malam ini kecewa ku ambil gitar ku panggil teman-temanku suka-suka nonton Budi Wijaya suka-suka nonton Budi Wijaya bernyanyi walau bukan dangdut asli yang penting goyangnya bergoyang walau bukan dangdut asli yang penting kita bisa happy.
wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tasih semangat nggih. Tasih semangat nggih. Mboten ngantuk. Alhamdulillah. Jamaah. Aku kelelekan permen. Oh iso jamaah lho. Mangan jagung enak rasane. Cakep. Wong Dawa Agung tak dongakno akeh rejekine. Allahumma. Amin. Mangan jagung nang pinggir sumur. Cakep. Wong Dawa Agung, kau wabeh tak tau gakno panjang umur. Allahumma. Amin. Mangan jagung hawane panas. Cakep. Wong Dawa Agung nek ndang utang ndang cepet lunas. Allahumma. Allahumma. Mangan jagung ketiban ondo. Oh, cakep. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari main nang Dawa Agung. Aku mulai nggawa rondo. Kon digemplang boto rondo-rondo kene nyonyor kon. Baba, Allahumma. Oh, Kewetok nek gak amin iku rondone nang Dawa Agung gak ana blas. Iku lho tok rondone iku lho, iku lho sing mlaku lho. Endi? Iku paling rondo iku. Iku rondo. Ya iku rondone iku. Rondone Dawa Agung. Iya, lho. Kon milih sing ndi to? Kon milih sing ndi iku? Aku tetep milih sing cilik. Apa? Sing tengah. Iya. Ala opemu. Iso kaya genuk ngono rek masalah. Masalah. Gak logur aku kira-kira iku. Apa nek logoris? Apine tase sing logur ngono. Kon iku negatif tok sih kok pikir. Iku mang rondo. Iya iku rondone iku. Prasaku kaya belalang tempur. Si rambut dawa rondo. Iki senengane. Toh. Ya apa? Awak dhewe iki main nang gone desa Dawa Agung. Dawa Agung. Panjenengane Bapak Nadi. Alhamdulillah, wonge wargae kabeh padha semangat. Wong warga Dawa Agung semangat nggih. Luar biasa. Iku kepadha karo jenenge Dawa Agung. Dawa Agung. Ono maksude ono majase. Ono artine. Dawa Agung. Dawa Agung. Iku artine apa to? Artine akeh. Oh, ono maksude dhewe. Ono maksude. Dawa Agung. Doa. Doa, iman dan takwa yang selalu dipegang teguh oleh warga Dawa Agung. Tepuk tangan warga Dawa Agung. Makane wonge semangat kaya semangat. Najan nang pinggire sawang ini iki. Hormat kepada sesepuh, selalu menghargai kepada yang lebih tua. Menghargai sesepuh, yaiku warga Dawa Agung. Makane Riz, gloken wargae bahagia. Panene ya selalu berkah. Panene selalu sukses. Sapa manene gak warga Dawa Agung tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Dawa Agung. Tepuk tangan sing rame-rame. Warga Dawa Agung. Kon ro sing duwe gawe. Apa? Pak Nadi. Pak Nadi. Nadi wonge mang. Bos. Oh kok. Ya wonge kopian. Sing di wonge kok ana loro sing tunjuk tangane lho. Wonge kopian ireng rambute dawa kumise ketel. Iku Pak Nadi. Iku Pak Nadi wonge gagah dan berperkasa berwibawa. Oh iya. Tepuk tangan Pak Nadi. Tangan untuk Pak Nadi. Jaluk disawer. Gak. Lapo jaluk disawer. Sumpah gak. Gak ya? Wah, awak dhewe ditanggap nang kene iki syukur alhamdulillah. Matur suwun. Gak sampean tambah ya kebacut iki. Ujug-ujuge ya ngono kok niku. Bapak Nadi. Desane iku malu tutupno. Agama selalu menjadi agemane warga Dawa Agung. Agama selalu menjadi ageman untuk warga Dawa Agung. Warga Dawa Agung mangkane wonge selalu makmur, bahagia, sentosa. Iya. Gong diagung-agungno atine ben legowo. Dadi ana masalah apa ae gak
au protes. Oh iya. Iku wong Doho Wong Doho Agung. Wonge legowo kabeh, Ya. luar biasa Doho Agung, tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Doho Agung. Alhamdulillah. Pak Nadi. Pak Nadi. Pak Nadi. Pak Nadi ku ya ana artine ya ana maksude ya. Ana artine ya ana maksude. Asma Kinarya Japa, jeneng sama dengan doa toh. Betul. Iya. Nadi. Nadi Apa maksudnya? terdiri dari 4 suku. 4 suku huruf N N A D I. D I. Nadi. Nadi apa? N Ah. Nriman. Wonge ya gak cerewet. Wonge neriman. Wonge gak neko-neko. Yaiku Pak Nadi. Iya. Tepuk tangan buat Pak Nadi. Wonge senyum nang guri kono mang. Iki lho senyum wonge. Yo mesem to, delok Iya. awakmu iku mesem. Mesem. A. Amanah dan percaya. Percaya. Iya. Menjaga keluarga seutuhnya, ingin membahagiakan rumah tangga. Wonge sampai merantau nang Kalimantan, mulai sukses. Yaiku Pak Nadi. Tepuk tangan buat untuk Pak Nadi. Sukses. Wonge Nyambut guyang-guyang gawe mbek tepuk tangan nih. D. D. Ya. Di mana beliau berada, dia selalu senyum. Selalu senyum. Tebar pesona, Iya. tebar kebaikan. Iya. Sopo maneh nek gak Pak Nadi. Pak Nadi. Terakhir I. I. Eh. Iki kok gak mau sawar Pak Nadi. Jotos kok capok kok. Lah apa? Dagelan ngomongno dhuwit iku saru tabu goblok. Agak. Ngomongno saweran iku saru. Aku gak ngomong saweran. Ngomong apa? Jadi ditambahi alhamdulillah. Nek gak ditambahi. Gak tambahi kebacut. Kok jaga no iku aget, Bang. Wong guyang-guyu glon brengos tambah kandel. Pak Nadi luar biasa alhamdulillah. Kaya brengos iso kaya polo sari kawi ngono. Masya Allah. Iya, main nang Pak Nadi. Heeh. Sukses meriah. Hebat. Meriah. Toh, aku melu takon nang awakmu. Apa? Kon ben lak tau rabi sih toh? Aku dah. Iya. Rabi tapi pegatan. Rabi kok iso pegatan iki lho. Lah ya opo katene rabi kon tak kandhani. Iya ngomong. Panjalukane bojoku iku mas kawine abot. Mas kawine abot. Abot. Oh. Gak Ya, koyo Mbak Nurul ambek Mas Ahmad iki enak. Apa? Aku biyen soro mas kawine, Dik. Mas kawinmu soro. Mas kawine soro. Oh, njaluk mas kawin motor. Oga. Omah, Oga. perhiasan. Oga. Lah opo lho? Bojoku njaluk mas kawin seperangkat alat salat. Lho, murah iku toh. Murah ya apa? Lho jajal, roko ya murah. Sajadah ya murah. Murah. Al-Qur'an ya murah. Murah. Terus iso diwaca. Kok iso sing larang apane? Sing soro-soro apane ngono? Sing soro ngene lho, So. Iku, Riz. Iya, Dik. Seperangkat alat salat. Wis sajadahe, Iya. sak Al-Qur'ane. Al-Qur'ane sak roko. Sak rukune. Terus? Lah bojoku njaluk sak masjide are. Kok iso sak masjid-masjide digawe alat salat? Seperangkat alat salat itu goblok kadakno. Ngene katakan tadi. Ya apa? Rabi ngono nek tengerane gak syukur milih wong wedok, Dik. Kon tak kandhani. Ya apa? Ciri-cirine wong wedok iku ngene. Ya apa? Didelok teko andeng-andeng. Mosok wong kate rabi kalau andeng-andenge barang. Rungokno talaku ngomong. Ya apa? Didelok teko andeng-andenge. Nek andeng-andeng nek nggone mripat, aja dirabi to. Apa gal dirabi? Iku ngelirikan ngono wong lanang sak klebat dilirik katut. Berarti nek wong wedok andeng-andenge nang moto gale Aja nglirikan. ana maneh nang nggone lambe cangkem. Nak cangkem. Aja dirabi. Apa? Iku wong wedok nyocot tak kandhani. Lho iya. Berarti wong wedok nek andeng-andenge nang lambe gak oleh. Nyocot. Iya, ana maneh nang nggone gulu. Nang gulu. Aja dirabi iku. Apa? Marahi njalukan kalung. Berarti Yo, nek kanggomu sing cocok tak kandhani. apa? Nek kon rabi ndolek wong wedok sing andeng-andenge nang nggone bokong. Berarti aku kudu golek bojo sing nang andeng-andenge Andeng-andenge bokong. manggon nang nggone bokong. Enak. Iya, enak. Aku kenal wong wedok tak buka tak pliyek ngono. Kok iso dipliyak padane Mbok sosok. Kon iku kancane awak dhewe iki akeh.
Gak cuma aku ambek awakmu tok. Apa? Dagelane Budi Wijaya ki ya akeh lho. Wah, akeh. Gawe memeriano acarane Bapak Nadike. Heeh. Lho terus Budi Wijaya wis meriah. Pol. Alhamdulillah. Pol. Iso gamelane anyar, videotrone ya anyar. Iya. Untuk kesuksesan iki. Apa? Kon ket bang umek opo sih jane? Gak omong apa-apa. Lho, kok Lah wong loro kok omong-omongan dhewe. ono Wiro Sableng. Iya. Ngenteni kendang gak teko-teko. Pendekar. Kon apa so? Kon nang desa apa iki jenenge? Yo aku. Nah, nang Ndoho Brondong apa? Doa Agung. Ndoho Agung kene iki mbok yo ndelok kaya ngene iki warga kaya ngene iki pinter ngaji, pinter selawat, pinter sembarang. Ngene iki jenenge silaturahim. Yo bener. Silaturahim iku dawuh Kanjeng Nabi ngene man ahabba ayyubu satallahu fi rizqi wa yunsalahu fi asarihi wal yasir rahimah. Artine so. Lho wong sing gelem silaturahmi bakal dijembarno lawang swargane, diadehi cedhekno rezekine. Ngono lho. Lho jare sopir-sopir. Jaremu Mas. Heeh. Nek wong sing gak gelem silaturahim, Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata qati'ur rahim, bakal ditutup lawang swarga. Kon niku katene ndagel dadi keceramah. Ngenteni kendang. Kate nyanyi aku iki. Lho, Yo nyanyi yo. Iya, nyanyi ngene. Yo. Genduk deno santri lulusan pondok. Asik. Ise parawan durung nate kecemong. Tak rewangi sarungan nganggo sangka. Assalamualaikum lakokno bapakne mlerong. Nek jenengku iki asli tak rasa. Wene. Kula niki asli teko Sidoarjo. Melok lodrok ancene niat kerja. Muga-muga urip kula tambah mulya. Masuk iki. Nek jenengku iki asli Cari. Asik. Arek ganteng adik rada manis. Budi Wijaya tanggapane laris. Tak dongakno aku duwe cewek nyati. Amin. Nek jenengku iki Cawanto asli. Ado-ado tekan Wonogiri. Aku mrene menghibur warga sini. Muga-muga tekan kene Cekel polisi. amin matamu ah. Nek Cak Rasa Oh iya. ancen budayawan asli. Melok ludruk Budi Wijaya ludruk masa kini. Asik. Tak rewangi nang kene aku mang permisi. Muga-muga taun ngarep aku dadi mantri. Amin. Nek jenengku Cak Aris asli. Wong sakniki main nang omahe Pak Nadi. Ya, Duwe omah wonten sanding ngriki. Wong aku iki dulur-dulur calone bocah.
pati. Amin. Ayo. Nek aku jenenge Cak Wanto. Ado aku tekan Ponorogo. Iya. Aku mrene gawe wong donya. Muga-muga paringene Cepet bongko. Amin. Lah iya, tak rasakno ket mang awakmu wong loro ku wong rukun. Wong rukun apa? Kon enak bupati situk menteri aku bongko nek gak ncekel polisi. Ya ngono ku pantes mulai kon gak duwe pacar. Pacar apa? Lah kon kok duwe pacar, pikiranmu gak prono mrene. Heeh, gak wong. Salah kon. Apa? Wah, aku duwe pacar e. Pacar apa? Wong kon winginane ditinggal ngono. Wah, aja kakek cocot. Aja buka wati kon. Lho aku gak buka wate. Oh niku nyocot ae iso. Mangan sak mangan iki mosok mangan sak piring sendok-sendoke mleketut mlebu ini gak wong pikirane pusing. Soale sendok tak pikir iwak bandeng. Mangkane tak pangan. Seger re. Ya seger. Sayang. Kamu lapo kok tutuk kene? Lah apa kok tutuk kene iku basa endi to? Basane iku cara pacaran iku sing romantis iso, Kak. Iso sayang. Ngono anjene aku gak kudu ninggalno wong awakmu iku. Lek carane berpacaran iku cek iso nang pelaminan iku ya apa? Ha, itu betul. Rayune iku sing romantis. Nyeluk sak nyeluk iku harus ada iramanya. Ono. Lah wong awakmu nyeluk tok wis pales kok. Hah? Sayang. Lho, iki tambah ngerok. Sing romantis belajar ono, Cak. Belajar ono. Lagu kayak ono nek ngiri lagu sing enak-enak ngono lho. Ya apa lagune iso? Cintaku hanya kamu. Bohong. Cinta merah. Bohong. Merah jambu. Bohong. Rinduku hanya kamu. Bohong. Rindu hangat, hangat pupu. Lihat pohon pisang bila berbuah ono ontonge. Ono arek wedok. Terus piye? Nek wis dicekel krasa akange. Sayangku iso. Sayangku. Ngono lho. Wanto. Sopo iki to? Iki pacarku. Lho, kon yo ngono pacare Wanto. Wanto duwe pacar iki. Sapa? Iki. Kok endi critane? Sumpah so, Mas yo gak terestui bapakane aku tetap berjuang. Cek to. Ngene iki pasangan mesra apa gak? Bapakku lho wis gak ono. Bapak, Bapakku lho wis innalillahi lah apa nyandak-nyandak bapakku. Bapakmu? Sampeyan itu yo ngarai lorone atiku. Hah? Iku- Bapakku ku wis meninggal, sayang. jadi bapakmu wis mati. Bapakku wis mati, aku kari mbok tok. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Duwe pacar iku kudu pikiranmu iki kudu jernih to. Wong ngene iki lek pikirane gak jernih, ngawur iki lambene campur. Lho, kok aja ngene. Dadi wong lanang nemu sapa wedok ditapuk ngomong gak lara. Gak loro. Wah. Gak loro. Gak loro. Lho. Oh didelok wong gak isin kon. Gak isin kon. Gak- Gak lara. Gak loro. Gak loro. Terus gak lara. Gak loro ayo. Gak loro. Terus. Ya apa to? Kon lapo kok guyu-guyu so? Geno kakekmu ngono. Remek. Musuh wong wedok iki kreatif. Nah, Kreatif piye? Lho, kata-kata ditata. Kata-kata yang romantis. Heeh, sing rayuan gombal arek saiki iki lho. Ditata. Gak gombale wong gendeng. Wong kok. Sana, Kak. Ngene lho carane iku delon. Piye, piye? Sayang, Apa sayangku? Bapakmu. Iki yang ngono maraine kurang romantis. kurang romantis. Ini aku kudu ambek dipraktek. Ngono ya? Ya ngono. Alhamdulillah. Tangane iki pacarku. Aja cekel-cekel. Titik lho to. Iki marai, sungguh kaya cara istilah iku sinetron. Nah, sinetron itu kalau ingin romantis itu ya apa? Iya. Meragakan iku ya apa? Epo-epo. Epo-epo. Gak tau ndelok dracin kon niku. Ya apa sayang? Sayang, Iya. bapakmu punya rental mobil ya. Kamu kok tahu sih sayang? Lihat kamu busiku langsung jetar. Oh gitu. Motor. Apa iku, Bang? Apa iku, Bang? Motor. Gen ketar apa? Jetar. Coba racun. kon ku nonton gak tau apa. Ngene lho kaya aku, sing romantis kaya arek zaman saiki lho ngene lho. Le, tanganmu aja nemen-nemen.
Babat iki ae to. Ngawur ae. Iki praktek, Ngene. Praktek. Delon aku. Berarti nek pacarku dipraktekno wong liya gak apa-apa. Dipraktekno. Pancen Gak aku apa-apa. aku terlalu lugu kok ya. Sayang, Iya sayang. kamu anaknya tukang son ya? Kamu kok tahu? Sebab kamu bisa menggetarkan hatiku. Aduh. Tak pe. Masih ngono aku ya iso. Praktekno. Praktekno. Sayang. Iya. Bapakmu tukang tambal ban ya? Kamu kok Cakep. tahu? Bek nih. Lho, Kok ya tambah rasa? Goblok. Kayak kanca sampean ngono kuwi lho. ngene. Sayang, Iya sayangku. orang tuamu jualan HP ya? Kamu kok tahu sih? Sinyalmu menusuk dalam dadaku. Aduh. So, bojoku lembut iku. Lah kan gak iso kok. Cobaan. Ajak. Aneh. Ayo. Sayang. Iya. Bapakmu bakul letong ya? Kamu kok tahu? Bek nih. Loh, Bekne. Sampean iki wis diwarai kanca-kanca sampean cek gak entos. Makane dadi wong lanang aja goblok-goblok, gampang digobloke wong wedok. Ancene. Iya sih. Iya. Ya kan kon goblok temen. Asline gak goblok. Piye? Pura-pura. Ngene lho tak warai. Ngene lho. Ngene tak warai. Laparen piye? Tak warai ngene. Carane ngrayu ya. Iya, piye? Umpamane aku lanange, sampean wedoke, ya. Apa sayang? Sayang, Apa sayang? bapakmu kuli bangunan ya? Sampean kau tahu? Ya wajahmu seperti cetok. persis. Iya toh? Iso ta gak kon niku? Wes gak iso ya wes. Kon nek gak iso mikir to kon tek karek iki tak pacare ya wis. Ojo. Wis karuan-karuan aku. Mele kok kesuwen kon niku. Wes gak kakan pringisan. Iya. Aku pegel aku atiku iku saiki. Pegel apa? Aku golek sampean pirang-pirang dina gak tau petuk. Yo nang kene. Sampean ngerti? Apa? Karena hubungannya awake dhewe iki yang tidak direstui ibuku, makku, mbokku. Bapakmu barang. Bapakku bongkok. Oh iya sih bongko. Iki aku dijodokno. Apa? Aku dijodokno, Cak. Aku dijodokno. Sampeyan dijodohno Iya. ambek anake kaji. Iga. Sopo? Dijodokno wong sugih, Cak. Wong sugih. Iya, wong sugih sak balung panggang. Oh berarti sing jodohna awakmu duduk anak kaji. Dudu. Oh berarti kok wong liya iku sing anak kaji kok ya. Sopo? Mbok karo. Sampeyan dijodohno ambek wong sugih sayang. Iya, sayang. Sayang aku tetap berjuang sayang. Sik kon dijodohno karo Aduh, sikilku dipidok temen iki warta kurang ajar. Kurang ajar kon arek wedok kok cak sikile ngono. Jadi awakmu iki dijodohno karo wong. Iya, Cak. Wong liya? Iya. Terus Ya apa aku iki terusan maksudmu kon takon nang Wanto, Iya. njaluk pertanggungjawabane. Iya. Lho, toh nyun sewu to. Ya apa? Aku iki ya padha ya tau duwe pacar. Hmm. Ya, aku atik krungu pacarku apa meneh sing tak tresnane tak aboti. Atik dijodohno ambek wong liya. Mumpung durung kedadean pateni to. Pateni. Iya, Tak pateni. pateni ae. Sopo pacarmu, Dik? calon bojoku. Calon sing dikenal awakmu. Tak kenalno ya. Iya. Pateni ae to. Pak Sawen. Taji sugih wong sak balung panggang. Taji. Iya. Sapa sing iki dadi jodohmu sapa? Pak Taji. Pateni. Pateni Ae to. Taji ku bapakku so. Ya apa? Taji ku bapakku. Bapakmu? Pateni ae to. Suwen. Wetung patenono nang Pateni ae. Pateni matamu ngono. ah. Lah wong tuwek gak ngerti dur. Tuwa-tuwane blebes. Cak, Iya apa sayang? ya apa? Tapi lah terus kadangan aku iku saiki wis meteng. Sampeyan wis meteng. Iya, meteng anakmu, Cak. Lah aku dirabi Pak Taji terus piye? Lho, wis meteng. Meteng. Pateni ae to. Pateni. Bapakku so. Oh, bapakmu. Pateni ae kesuwen to. Pateni. Iya. Lho bapakmu ta? Lah terus iki aku meteng, lah terus aku iki meteng anakmu, terus aku dirabi bapakmu terus piye? Iya so. Lho, gak apa-apa to. Gak apa-apa nek memang iku bapakmu temen lho ya. Engko ganti-gantian ae to. Dadi sore engko awakmu sing mlungker nduk kono engko bengi bapakmu. Oh, cocok. Oh iso gantian iku. Bapak cek joinan. Iso malah sip-sipan. Aduh. Berarti bapakku karep nerusno ngono ah. Ya gak apa-apa, kon sing dalek dalan. Ayo ya apa? Sik sayang. Aku tak berjuang dhisik ya.
Ya apa sampean ngalah wae lho, sayang. Aku gak bakal ngalah sayang, aku tetap sayang sama kamu. Temen ta? Masih awakmu rabi ambek bapakku, aku tetap pacaran ambek awakmu. Ngono ta? Aku dadi simpananmu, gak apa-apa. Dadi sampean dadi selingkuh aku. Maksudmu ya apa? Iki rabi ambek bapakmu. Iya, Terus kon aku dadi selingkuhane gak apa-apa. Sing penting aku iso bengi nyengunguk. nyengongok ya apa sih perasamu iku? Intip-intip sambang bayi so. Kok aku gak kesuwen? Pateni ae to. Wes cak, aja diobong-obongi kok tambah panas Wes kok. gak apa-apa. Bapakne lek dipateni ya apa? Soale atiku wis panas. Ati bangane kok kon nambah iki, bapakmu mbek goncengan, terus kon go mburine atimu lara. Pateni ae to. Wis tau berwi so. Diangkring terus tambah dijelas-jelas. Suwen. Aku wis jengkel ngene iki to, belani awakmu to. Aku tak mole sayang. Sayang. Aku tak mole, engko selak digoleki mbok. Gak usah guyu kon, apa dilonong kon kok nguyang-guyu. Nangis. Sayang. Nangis guyu kan Aku tak bedane. mole. Sampeyan mulai sayang. Aku tak mole ya. Hati-hati sayang ya. Sampeyan nek aku kate dadi manten kate ijab. Apa Hah? iku? Aku ijab ana nah ya. Nek Anakmu cengunguen. nek katene ijab sayang, awak dhewe nang kalima ya. Apa? Loh. Kok ketok-ketoke seneng. Loh, Kok guirang ketoke kok. kok seneng. Seneng ngono sih sayang. Loh. Apa? Mas aku tak mole. Aku mole ya. Aku mole ya sayang. Kok tambah sayang ambek Aku kancaku? ndolek bathi Kok kok. nyosor ae sik. Lumayan kok njero gak wani ya. Dadah. Hati-hati sayang. Dadah. Jaga diri baik-baik sayang. Ya Allah, ya Allah. Kono kae mantu arek kaya ngono to. Aku iki wis eman. Terus Tapi ya apa maneh? gak iso to. Tetep to jenenge pacar apa maneh calon. Terus mano dijopuk wong gak peduli sapa iku wis kanggo aku pateni. Pateni ya. Pateni. Menawa aku dihukum ya apa kon? Gak apa-apa, dihukum ae kok diluk ae marang metu maneh. Sing penting lega nang ati. Temen ah? Iya. Nek ngono tak cegat tak pateni yo. Patenono ae kesuwen. Ojo panas-panasi Engko aku. aku sing goceki kon sing nekek. Sumpah. Iya. Tak pateni mah. Kok nek kon kethu wonge pateni. Yo. Yo. Pateni temen aku. Iki apa ae? Wong kate bongkok lho. Apa? Iki ngono Hey. bapakku. Loh, So bapakku so. iki bapakmu. Bapakku. Sing kate ngrabi Iya. pacar rumah. Iya. Pateni ae. Aja so. Iki bapakku. Lho, wong tuwek iki wong tuwek. Babano cek bongko pisan, babano wis. Ora apa wong tuwek kok jongkrok-jongkrok nang ngene iku. Lah iya. Ojo lah apa kok jongkrok-jongkrok. Aja iya. Aduh iki. So, bapakmu iso meso bareng to. Loh, kok malah guyu? Aku ki bingung. Ngipi apa? Goleki anakku sing jenenge Wanta. Lho alah katarak bungasane. Wis koyo ngene sik. Apa? Iki sapa? Mbok karo. Lho lali jenenge. Loh. Rasa. Eh? Rasa. Rasamu gak enak. Kono ki golek sapa? Iki sapa? Empu. Lho lali jenenge. Aris. Eh? Aris. Arit. Aris cuk. Sapa? Sapa? Mukri. Lho karya baru. Iki sing jenenge Aris iku. Nah. Kacul, ambune kok kaya kabel. Kaya kena anak bumu Wah, bener kok kabel. Peno iku dolek sapa? Golek anakku Wanto. Lho alah. Iki lho arek iki lho. Iki lho. Iki lho. Wis ero. Pak. Sampeyan wis umure gak dawa kok jek nglutu sae lha apa sih, Pak? Lah lah, ora goleki. Bapak jange rabi perawat. Bapakmu iso gindrang. Menyakitkan hatiku, Pak. Kakan ngombe kalian ngosek wong iki mau. Bapak jange rabi perawan, Nak. Sampeyan rabi perawan, Pak? Iya. Ya Allah, Pak. Ya, enggak. Toh. Bapak jange rabi perawan yo, Tak. Masalah bendina anyang-anyangen ae.
eling umur, Pak. Pateni ae to suwen. Pateni. Bapakku iki. Gak apa-apa wong bapak koyo ngene ae kok. Patonono. Iki bapakku iki. Kok malah ngono. Aja kau oncet-oncet, Nak. Bapak iki ambekane mlebu metu. Nek mandek kaya wong mati. Jane sing nyaut. Wong kate nyaut mbok mangan dhewe. Kesuwen. Peno iku wis suwek. Kok iso kepengin rabi maneh arek perawan apa tedas? Lah wong aku kok gak netes. Bapak Rijan. Gak ono lho iku. Mama Ya iki turunane. bondo penapa kate rabi perawan niku lho? Yo bondo apa? Aku kol tepak duwe. Kol tepak ono. Ana trek duwe. Terus? Genset lek sapa iki? Tek peno. Kathek sapa? Lek Didi. Lah aku kombi kuwe 7. Lah berasku ndok omah. Akeh. Rong gegem. Peno iku lho kate. Aduh kok sik nekat ae sik koyo ngene. Lah Nak, Apa, Pak? Bapak jangan rabi perawan. Aduh. Aku mari ngecopring. Mari ngono tak gawe bayang sing gak krungu tangga. Kerkat. Sampeyan temen tak Pak karep keterapi perawan, Pak. Iya, Nak. Terus ya apa, Pak? Saiki ngene awakmu tak kongkon nang maratuwa. Ya, Pak. Ngetero penisat. Singset. Peniset. Ayo Bapak. Lho, Aku ngeterno peningset iki, Pak. Iya ngetero penisat, Nak. Lah aku nek ditakoni bapakmu nanti ya aku jawab ya apa lho, Pak? Nek ditakoni bapakmu nanti le kok awakmu bapak tasik matek. tasik matek ya apa sih? Berarti aku nek ditakoni bapakmu nanti matek. Toh, Aduh. aja gelem ngene. Aja gelem. Bapakku so. Anakku dinurut wong tua. Sembrane jare kon gak nurut wong tua, berarti wong tuamu gak jaman apa kakak kok. Lambe tak kitiran kok ngerocos saiki, Bang. Wanter omongane. Iki tak terno. Iya terus, Nak. Aku ya pamit ya, Pak. Iya, Nak. Tak jongano selamat tak ya. Budal selamat mulai gak selamat. Lho, Bongko anakmu, Pak. budal selamat mulai selamat. Oh iya, budal selamat mulai selamat. Wong tuwa iki ngene, Nak, mencela-mence. Lho, anyang-anyangen maneh iki. Ngono mbene gawe pempes ngono iku. Tak terno ya, Pak. Iya, Nak. Aku nek aku takoni ngomong bapakmu nanti, Le. Mate. Matek. Iya, Nak, iya. Toh, Aku pamit. Iya, Nak. Wis. toh. Toh. Anakku Goblok hari iki rek. Seja cara duwe aku duwe anakmu. Yo ngono tak berbeda takoni. tuwa. Peno iku kebacut peno iku. Lah apa? Mbok yo ngalah opo sih? Ngalah piye ora iso. Lah wong aku jek rasa. Peno ora biperawan wis kuat ta Yo bener. kuat aku sedira aku ping 4 ping 5 ping 6. Opone iku? Wah, ngombe banyu. Wis. Apa? Awakmu aku iki jange nanggap cek kesuwur. Nanggap apa? Kon takon ngendhek syuting. Soten digawe nyoting peno ngono ah. Iya, cek kesuwur wataji kalau wis suwe rabi perawan dah. Tak lebono surat sabar. Surat Kabar kabar. kok. Ya iku. Peno iku gak cocok dilebono surat kabar. Lebono apa? Terbelo. Lho, kok wong mati goblok. Gregeten aku giti-giti Wis wong. awakmu Bapak. Apa, Mbak? foto. Oh, aku sampean kokon dolek tukang foto. Awakmu ngendhek Ludruk Budiwi Jamal. Budi Wijaya. Aja ganti-ganti Budi jenenge. Wijaya. Apa? Budi Budi Wijaya. Wijaya. Oh, Budiwi Jahat. Loh, Wijaya. Budi Wijaya. Oh iya, Di Wi Wijaya. Budi Wijaya. Budiwi Jamal. Aduh. Budi Wijaya. Budi Wijaya. Wes ya. ya. Budi Wijaya kene biduane sing mintul-mintul iki lho. Sapa? Sing eka rempong pong-pong. Ya. Gak ono ongkose, Mbak. Ongkose. Kok tak terapra-praser. Opo neh iku? Transfer. Transfer. Iya. Tak telan nang Kalimantan. Ya wis, aku tak golekno. Aku tak boleh ya. Nak, Iya, ya Mbak, hati-hati, Mbak. Temen lo kendale ya. Iya, jok kuatir. Aduh. Loh. Wong tuwek yang iki lho, Nak. Loh. Kok tambah Iki ombok? maksudnya opo?
So, jlongup dadi gawe kok. Bapak cek bongko. Peno kate nang ndi Wak Gus? Kono lho dalane. Kono lho. Lho, laro. Domong ya kepengin rabi. Kono lho dalane. Aduh. Aduh, nah, mari kok jejak empor aku. Alah. Ini ki yang wongklah kaget wong. Iya. Aduh, ayo kesuwen. Oh, wis tuwek petakilan gak karu-karuan. Pris, ya apa so? Iki ya apa iki? Awak dhewe ditugasno dikondolek tukang foto ambek tukang syuting. Wis gak masalah ngene lho. Ya apa? Wis babah kaya ngono kaya apa gak masalah. Sing penting ndek oleh bathi. Sing penting oleh duit. Oleh bathi. Oke, ayo. Ayo. Dolek tukang syuting. Ayu. Katara kon. Kok ngomong Mami Ayu, kono ana karepe ngelem mamimu iki. Ayu jare disawang teko Balung Panggang iki lho bener. Rondo. Serba salah. Usume adem kademen. Usume panas kepanasen. Enake ya apa ya? Kelon matamu kono. Sopo sing ngelone aku? Biyen tau entuk wak polo dikeloni mblayu polo. Aku dasterku dibuka gedhewekku are. Ngeloni sapa? Kok usah tawa-tawa wekmu cilik ae kok. Oh, Mami Okta iki. Pengalaman mulai wong lanang ku sing bengkong kenceng ndangak ndingkluk eru. Kasep kok mbok ulangi. Duwe anak wedok kaya ancik-ancik pucuke Rika ruan duwe anak lanang. Bambelakrak, bamule bagak, gak ngurus. Wedok iku soro, Cak. Gak tepat didik gawe rasan-rasan tangga. Gak tepat didik gawe rasan-rasan kanca. Blakrak. Mami. Wong Apa? urip kok senengane rasan-rasan ae sih. Kegiatane wong wedok iku rasan-rasan, mek gak rasan-rasan iku gak enak. Lah terus gunane apa sampean winginane ku pamit ngendok omah ae. Mami sesekali tak melok fatayatan, melok ngaji, gombel karo ibu-ibu. Aku anjen pamitan kon melok ngaji, melok yasinan, melok fatayatan, tapi gak nang lokasi. Nang ndi? Nang parkiran, ngenteni wong mendem-mendem. Ngono kok anake kok kon bener wong sampean dhewe wong tuwek gak kena contoh anak kok. Lho aja ditiru, gak bener kok mbok tiru. Lah iya lah. Tapi aku kan biyen saumurmu, aku sing ngentekno wong lanang 16. Kon niku medak jaya. Aduh kejuju dom aku rek. Lho anane aku medhak iku kan gara-gara wong lanang eruh. Apa bobot bibite mbokne. Ayo. Lah lha kok tak rabi, engko nang koyo mbokne. Iku kok nang tak rabi, nang koyo mbokne. Wong lanang mek gencip-incipan. Ayo. Piye? Kon niku ya sing goblok. Kate rabi wong lanang ku ya diicipi, iso ngadeg tangga. Mek gak iso ngadeg kadung rabi, gak menderita batin kon. Lho lah terus aku mbok kon rabi. Ya tak kon rabi, makane kon ben duwe kenalan, kenalno mama. Tak ceke kena asam urat tangga. Terus Ya tak kutang.
sedang piye? Lili genyit. Lili. Lah mek ngadeg rabien. Lah lek wonge wis apa kuwi gak iso ngadeg. Asam urat iki lho bener iki cangkeme arek iku. Sik, Mami. Tak takoni sampean. Sampean iku sida njodhokno aku. Pokoke dina iki aja atik mirang-mirangno wong tuwa. Kon biyen tak lairno nak kudu ngerti dharma bektimu nduk wong tuwa, kudu nurut. Kon mek gak nurut, biyen kon rabi tak delesepno maneh ngene lho. Kok sik. Biyen kon rabi tak delesepno. Maksud kon lair. Ketara yo ngene iki garek Apa? buka wati. Ayo, gak buka wati. Ayo. Kon mek gak nurut wong tuwa. Heeh. Weruh biyen kon kate lair tak delesepno Lah iki maneh. kudune ngono, ketara men sampeyan gak melok nglairno. Berarti aku anak pungut. Kok tak ceritani? Ceritane piye? Ayo. Masih kon anak pungut, kon ku tak ujo kaya anakku dhewe, ngalah-ngalahi aku, ojo sampe kecokot lamuk. Lah kok aja sampe kecokot lamuk nyatane aku tambah kate kok rabekno wong tuwek. Ayo. Menengo, kon tak rabekno wong tuwek iku perkara wong tuwek iku sugih. Iso mulyakno kon nak. Kon rabi ambek padha nome, melarat bondo ganteng, kok pangan ganteng, kok bathok ganteng. Lah aku iku rabi donya apa rabi wong? Mek mami dadi kon wani sing tuwek, masih peple. Kayak ana 3 dina lak mengi bongko. Lah lha apa ngenteni aku dadi aku? Ya sampean dhewe Pak Omi. Lakonono. Bener saya. Kok tambah ngongkon anake dijomprongno rabi oleh wong tuwek. Oke, tak lakoni dhek rabi ambek aku tapi sing ngeloni kon, gelem kon. Lho kok enak men. Ya aku wae gak apa-apa. Aku ijab kabul ambek aku, akad nikah ambek aku. Apa ambek aku pokoke sing dikeloni sampean. Aku entuk kerupuk kulit. Piye? Ayo. Peple gak arep aku, wong aku senengane brondong. Lho lah wong sampean senengane brondong kok aku kok pakakno wong tuwek. Gawe jamu. Mbok sampean dhewe timbangane ngongkon aku. Kon mek gak nurut tak coret teko kakak kon. Kakak apa? Wong kakakku melok. Tak coret teko kakak. Ojo ngisi-ngisino mak. Undangan wis nyebar, catering wis tak booking, kuade tak booking, terop kaya ngono apike wis tak booking. Iya iki terep kenyataan. Wong sampean jarene booking apa ngono catering. Wong nyatane tak delok catering apa sego sambel. Lalapan tahu tempe ngono. Mama memang njaluk tradisional penyetan kadal setengah mateng kuro. Jangan bening. Genahe kaya iki sing Pak Esi ndek gawe ngono kuwi, enek soto daging, enek rawon, enek apa lho? Wong catering mek atik kaya ngono wis bosen. Nurut tak gak? Kon mek gak nurut kon ya. Tak jaluk ATM-mu kon gak iso belanja kon. ATM apa? Wong ora enek ATM kartu kis iku ah. Sing kok kekno. Atik gak nurut. Wis ilang-ilangan ndok siji. Lho, ndokmu loro mi. Gak apa-apa kelangan ndok siji, ndok kucing karek siji. Ndokmu wis loro, ilang siji kari siji. Ayo. Berarti kon ku wani ambek wong tuwa. Lho, aku bukane wani karo wong tuwa, kurang menghargai wong tuwa. Soro-soro. Mak iki nglairno kon, tapi kon wani ambek wong tuwa nak. Kon gak ngerti anak wong tukaran. Omah tamu ngono. Aku bukannya gak menghargai wong tua, gak kepingin istilahnya nyembelih wong tua, bukan mi. Tapi pamiku ngerti apa rasa aku ya apa. Aku lo jek enom kok sampean golekno wong tuwa. Kon tak tunggoki jek kaya ngene, ndane yo tak tinggal bongko kon. Ya alhamdulillah sih aku oleh beras, oleh mie gratis, oleh amplopan. Lho tambah seneng aku. Anak ancene anake mbokne ancuk iku. Kon nyeluk aku apa? Pak D, Terus? Paman, Terus? Pak Le. Kon jaluk cah idoni kon. Aju. Ngapunten. Kula mriki kangen Bapak ngeteraken iki wau. Lho, Peningset
Sampeyan iki sapa? Kula anake Taji. Kon anake Taji. Nggih. Loh. Calon bojomu iki anake kon ambek bapake. Aku ambek peno ya, Le. Le. Aku ambek peno ya, Le. Kula tasih normal. Maksudnya? Kula niki wong lanang padha lanang. Ayo coba, Ir. Tak idoni lho kon kok. Om, Don. Gawa peningset sakmono akeh. Iki isine apa, Le? gak ero bapakku wau sing kongkon ngekekno. Loh. Emas mendelas kilo. 11. Wow, canggih. Perhiasan sak sembarang kare. Kon maksudnya dikongkon ngeterno iki maksudnya apa bapakmu nandi? Bapak mate. Loh, Alhamdulillah ya Mia. bapakmu nandi? Mate. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Haji. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah aku gak diterap duwe. Tuh. Tadi bapakmu iki mate. Mate. Terus peningset iki ya apa nak? Yo kayak ngeterno mriki. Alhamdulillah perjodohan ini akhirnya batal. Kakek cocok tarik iki. Bapak mate. Waduh, aku dijanji. Bapakno se bapakno. Tak sida ya wis mate ya wis. Dalam aku diajeno mobil kok. Jadi bapakmu mate. Mate. Aduh, musnahlah harapanku. Alhamdulillah ya Allah. Engkau menjawab doa-doaku ya Allah. Putuslah harapanku. Loro apa kok sampe mate iki lho. Ya apa iki berarti iki peningset teko bapakmu mate. Bapak mate. Mongko undangan iki nek wis nyebar. Gak demen-demen mamimu ku nyebarno undangan. Liwat helikopter. Kan sampean sebiar piu ngono Nek ya. sampe aku gak sida mantu wirang aku. Lho ya gak apa-apa sih. Wong sing wirang sampean wong aku gak. Kon enak gak duwe kanca-kancaku selebritas are. Wis kondang nak seperno liwat TikTok. Snack video barang. Sen apa iki? Ya apa iki, Nduk? Lah ya, Mbak. Mau sampean sing nrimo. Sing isin kan ya sampean gak mungkin aku. Lah apa kok aku? Kon enak. Iki rayun. Lah Bek kok gelem. kerayu. Ayo ta. Mau. Loh, iki lagi anake Taji. Ya tandanono dhewe takonono dhewe piye kok. Le, Apa, Mak? Mama, Mama. bapakmu lawis mate. Mate. Iso gak iso gantenono dadi manten. Saiki lho kok mari ngene temu manten, Le. Boten. Mek ana kemantene Mama Isin. Boten. Loh, ya apa iki kadung mateng sama iki iki? Boten. Mboten apa? Wis boten usah ditari. Oh gendeng kon. Langsung mawon. Wis aku njaluk tolong. Nggih. Kon dadi manten. Gawe tutupe wirang, Nak. Nggih ta. Iya wis, lungguh dadi manten. Lungguh dadi manten, Nak. Aku kene. Iya. Peningsete cekelan, Nak. Wah, dadi manten, Nak. Aku iki nyeluk tukang foto, tukang syuting, catering. Ojo sampai mak isin. Lu sing anteng tamu undangan kate teko.
maksude? Aku kepingin kemanten iki ditemokno pranatacara sing tak job. Pranatacara. Kawan sih. Iki jangan diapakno. Ngombe riyen. Sinandra saking Mandrawa. Angger pelampahipun temanten pinang manten kekalih pinang manten putri yen Sinandra kadya Betari Komoratih ingkang pinang manten putra menawi dipun candra kadya Bathara Kala Nejawantah. Lah kok Bathara Kala. Heh? Lah apa njaluk apa sampean? Gatotkaca. Ya. Ayo. Ngombe tirta wening. Samenika adicara nginum tirta wening. Sumangga pinang manten putri pun paring unjuan kagem pinang manten putra. Ayo. Tuh, Pak, coba kan iku ngandut, Pak. Ayo foto lho, Pak. Foto. Monggo, Mas. Ngombe. Giro. Lumampah pinang manten putri arsa paring unjuan kangge pinang manten putra anggenipun lumampah kadya. Lho. Pak, seger Pak nggih, seger nggih. Kok dipasno raine? Seger nggih, seger. Seger kakekmu ngono. Sawatan gantalan. Ngancik adicara ingkang kaping kalih nggih menika bantaran gantal. Itu Balang gantal kangge putra pinang manten putra kalian pinang manten putri. Monggo dipun kane hitungane pun setunggal ngantos 3 nggih Pak. Nggih. Sabar sawentari wae. ayo sing lanang sik ya. Ingkang kangkung rumiyin pinang manten putra badhe balang gantal kangge pinang manten putri. Monggo dipun hitung sareng-sareng. 1 2 loro setengah. Kok kayak setengah? Cek api Siji loro telu. Oh nggih, 1 2 3. Beres, lho kok dipasaken mriku napa, Pak? Lha iku sing tak jeleki. Oh, Ganti sing wedok. iki gantos nggih. Balang gantal kangge pinang manten putri. Mengko dipun hitung sareng-sareng. 1 2 3. Beres. Wah, semaput. Alhamdulillah bongko. Nggih menika kabul kajatipun pinang manten putra enggal kepanggih kalian Sang Hyang. Iki lho. Bapak. Yama Jipati. Bapak Jarno wis. Katane ya wis. Ya apa? Sampeyan iki sapa, Cak? Lho, aku Pak Taji sing so gedhe we. Lho, sing calon manten. Lah, Calon mantuku. iya. Ya Allah, gedebok leyak gali asem. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho, iki kan nyebute wong mati iku. Lho, jarene sampean mate. Lho iya mati. Lho, mangkano gak ngambal lemah. Ora ngambal lemah, ngambal blabang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gedebok bosok leyak gali asem. Nyambate wong mati iku. Lho, sampean wis mate. Iya, mati aku. Lho kok cenak kene? Lho, asalmu kuburan balik kuburan, asalmu perapatan balik perapatan. Kosek, aku takok. Kok nyambat debok bosok liya-liya gali asem, penggiring aku gawon kabeh. Iku lak nyambate wong mati. Lah peno mati, mate ngono lho jare anakmu. Apa? Jare anakmu kon mate. Ngene tak dunungno. Anak peno mang ngomong nek peno iki matek ngono lho. Iya jane mate. Lah iya nek wis mate. Sebabe loro. Ah, Yasin wal Quran. Cuk ditoni temenan, Cuk. Maksudnya matek niku napa? Sampeyan Ngene, jelasno. Nak. Nggih. Mati karo matek wis beda. Mati kali matek. Nah, nek matek ku penggawean, gawe bayang dibor terus dipatek.
gawe kendela dibor terus dipatek. Gawe gawange omah dibor terus dipatek. Nek mate. Nek mate. Nek mati. Nek mati ku digawa nang kuburan, gak nek ambekane dihuruki lemah. Ayo. Iku diarani mati. Lah yo nek ngono diuruki lemah saiki. Dadi sing ngomong sapa? Wanto. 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 Lele. Kok. Nanti Bang. Aku wis dikene lho. Kene lho. Apa, Pak? Kon ngomong piye? Bapak mate. Jare sampean mang takoni bapak mate. Oh iya keliru. Jadi iki salah paham. Mate ku jere mati. Yo gak. Ah, iki jarene salah alamat. Lah aku ngomongnya anakmu mate tak kira bongkok kon. Lah iki sing garahi. Makane aja rumangsa kon niku. Heh? Aja rumangsa nek mate ku mati. Salah paham. Pikirku salah brahan. Digendak. Iki lho delok Pak, anakmu ya. Iki gamelok duwe yang ngomong ae. Lumayan kesempatan. Rene nak. Berarti jelasno, Cak. Iki Ngene lho. tua-tua keladi. Pak Taji. Apa? Ah, kok guyu ae. Asline aku iki wis ngerti. Genano. Nek Wanto iku anakmu iku pacare Inge. Lho. Hele. Nggih, Pak. Pirang bekutut. Pirang bekutut. Ana rong berkupon maling. Rong bekupon. Berarti kok wis 6 tahun pacaran iki. Oh, wis ndekuku. Ngono lho gak ngomong karo Bapak. Dadi Bapak wis meteng iki anake Wanto. Lho, meteng. Yo. Lho aku goblok. Iki anake lahir iki. peno ngalao wis tuwek. Wanto ben karo Inge, peno karo mboke. Ah, iki jenjalane gaplak pringkilan tuwek pedakilan aku. Iya. Ya wis ngono iku. Saiki ngene Le, terus nak ya. Nggih, Pak. Wah, Bapak kata WC. Wis tak genano, Cak. Ndang rundingan golek dina sing apik. Nanggap luduruk Budi Wijaya. Iya, Cak. Kaya Pak Nadi bengi iki, mantu putrane Iya. nanggap Budi Wijaya. Iya. Luduruke apik. Lah, awak dhewe bengi iki menyampaikan terima kasih karo Pak Nadi. Ayo apa? Dene apa awak dhewe ditanggap. Iya. Tanggapane Budi Wijaya wakeh. Mulane dulur-dulur nek kepengin nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek cek uman tanggalan. Pemberitahuan. Bengi iki lakone apik. Ngopo, Cak? Lakon permintaan. Berdirinya guru sejati. Oh, wah. Berdirinya guru sejati. Sejati. Bersama Ludruk Budi Wijaya.